Bayangkara. Lah banyak lah kembar lan kowe rayu. Kowe kabul wisanane sakwise kowe tumuju ring paham. Apa wis bisa gulung kandhira ring paham? Tak jumbuhke sumpahku. Kepengin buktekake. Gulung bendera ana ing paham Pamalayu. Nanging sakwise aku ketemu wong-wong saka paham Pamalayu ndadekake kawruhan prajurit Bayangkara. Wiwit dina iki ra banyak ra kembar Aryuyu dadi satya mangko tinggal. Dadi satya mangko. Prajurit Dharma Putra. Kok menawa kowe iki kabeh padha lali, aku wajib ngelingake kelawan kowe kabeh. Babakan apa sing arep kok eling iki? Nalika kowe dadi prajurit ana ing Majapahit, kowe kasumpah ana sak tengahe alun-alun Gapura Rambat, catur prasetya. Eko Bayangkara haniku setya Prabu. Salah sawijining prajurit kowe kudu bisa setya marang sesembahanmu, ora singlar kedawan apa wae. Wi Bayangkara haniku tansah tresna. Salah sawijining prajurit kowe kudu bisa tresnani kawula cilik bebasan wong cilik pacuk ling bali balelongan. Tri Bayangkara haniku Kiniung Pratijina. Salah sawijining prajurit kuwi kudu bisa ngagungake negara. Apa wis kok tindake? Durung. Kang pungkasan catur. Bayangkara hanyake musuh. Tegese salah sawijining prajurit kuwi kudu bisa berat retu ana ing negaramu. Mula kabeh kuwi apa wis kok tindake prajurit Dharma Putra? Mingkemu lambim. Ngendi aku bakal ngungkepi sumpah catur prasetya. Kamangka yen aku kudu setya Prabu, ngendi dununge Tribhuwana Tunggal Dewi kae adil. Aku salah sawijining prajurit Dharma Putra duwe labuhan, nanging awit kawicaksanane bekel modo kang dipitaya. Kang kaping 2 Bayangkara tansah tresna. Ngendi aku bakal tresnani wong-wong Majapahit sing ora duwe tatanan babar pisan. Sing kaping 3 Bayangkara haniku Kiniung Pratijina. Kudu ngegongke pangarsa. Ngendi pangarsa kudu diagongke yen ora duweni kawicaksana. Sing pungkasan Bayangkara haniku hanya akan musuh dadi aki kawruhan prajurit Bayangkara sing bakal berat retu iki ra banyak ra kembar lan rayu. Kabeh prajurit Dharma Putra, kowe ngarep kowe ngandhakake yen kowe dadi satriya balik ming sak tenane kudune ana dasare. Banjur dasarmu apa nganti kowe dadi satriya balik? Dasare piye cetok? Yo yen aku kelakon merangi wong-wong Majapahit, ora mung aku, nanging wong sakatri bakal didapuk putra saka ing Pahang Pamalayu. Keparat kurang toto. Sugih kentel bondo wani.
Bagus. Prajurit Dharma Putra wani balelo ana ing Praja Majapahit. Yen kowe lali tak elingake, piye? Ora mawas punggawaning praja lamun duweni kaluputan, apa maneh balelo ning Majapahit kuwi bakal dihukum gantung sak tengah-tengah alun-alun. Ora idep pawatan ana ing kraton Majapahit sing baku aku dadi satya balik kepin merangi wong Majapahit. Ora kena tak elingake. Kowe bener, kowe pas. Yen to aku sabelo ana ing Pahang Malayu. Mergo apa? Aku ngemuti rikala Majapahit dikemudi Sinun Prabu Jaya Negara. Nganti tumekane pati Kakang Rakuti Rasmi. Jebul patine ora kena gerah. Nanging dikrenah wong Majapahit ora ana liya bekal modo. Mula sawu kuwi kalamun aku malih tinggal merangi wong Majapahit kuwi pas. Aku ngudi tuwa bapatine Kakang Rakuti lan Rasmi. Rakuti Rasmi mati bener sing mateni wong Majapahit. Bener. Nanging kabeh iku lelakon sing wis mataun-taun suwene. Yen kowe duweni watak satriya, kowe kudune ora ngucik barang sing wis kependhem. Yen kowe swita ning Majapahit katampa, kowe disumpah kowe kudu setya tuhu marang Majapahit. Hei Aditya Warman, Kepi. aku ngerti yen kowe kadang dalem Sang Dwita Ratu Ratu Gade. Nanging yen aku merangi wong Majapahit, aku duweni hak, aku duweni pilihan. Sapa sing dadi pambelane wong Majapahit? Mungsuhe Ra Kembar Rayuyu banyak. Semono uga aku ganti pilihan. Sopo sing gawe geger Majapahit? Aditya Warman musuhe. Kowe ngamuk tak kembali senjata. Sembatan, apanya iki musuh Ra Kembar Ayu buangan sak during Bakal tak cemplung. Kriwian dadi grojokan Kang. bener. Ojo ting-ting bos. Bacot munggah pendopo Majapahit. Sampai kowe sing nembantre kok. Lah sing ngakon melok ki sapa? Saben dina aku nang gone sedang kira ada dhewean to, Pak. Pam iki tua-tua kaya ngono, Nduk. Lah iya, Simbok kowe lunga. Dheke yo melu. Wis anduk, wis tua. Turuti ae. Ya piye maneh to, Mbok? Senajan kaya ngopo sampeyan iki ngono wong tuaku. Senajan piye wae aku bakal sabar. Mau kan wis tak kon nggone ngisor wae tak kon tengok-tengok. Kowe sing umbah-umbah, aku sing golek kayu, mengko nek wis entuk bawa mulai. Apa nduk iku abane? Alah balik kewan to, Mbok. Apa iki koyo ngono kok Nduk nang kewan? kono. Uang, Nduk. Iku abane Kok, Nduk, kono kuwi lho sesuk Ah, jajal ndongan. Jajal miliki, Nduk. Nambah niku pendang mari, Nduk. Ya mana sakne. Sakne. Jadi ya Pak ya. Tane delok. Nganu
ya Pak sakake. Kuwi jajal kaya ngono kuwi. Sampeyan kudune iso nambani. Nek mari lak kebeneran sakake wonge, Pak. Sak gadu-gaduke aku bakal nudi Iya. mergo kabeh mono iki jeneng menungso gelem tetulung marang sapadha padane kita. Mengko tak rewangi donga-donga, Pak. Semoga suwe mentondo. Sabar dene kok iso. Wah, kanjeng. Aduh manggone ki adoh. Anane nek iku Pak. anane iku ya ora apa-apa, Nduk. Yo muga-muga wae kenang-kenang yo, Mbok. Telu ning ucapaning pitu ki tegese pitulungan mbok menawa dijabahi karo Gusti kang paring. Iya, Pak, iya. Ya wis sabar, wis tambani. Wabane ae sing mowok-mowok iki. Alon-alon apa kok iso goblok. Ora kok ngono apa mesake. Oh, Pak, wis sentuk-sentuk lho. Wis sentuk-sentuk malah tengah, Pak. Sing mari kuwi kono kok malah kono lho sing. Aku tak iku ah. Oh, Nduk. Oh, iso ngadeg. Kok wonten tiyang. Nggih. Nah niki kok raosipun pereh-pereh niki napa niki? Niki Nggih. kodhong ngele anak sale mendhet anak kula. Kula boboki jenengan kok teman waluya. Oh, godhong menika kangge bobok tatu kula. Nggih. Kantos kula waloya menika dados panjenengan ingkang tetulung. Ah, boten nun sewu. Jenengan saged waluya menika ingkang maluyaken dhateng panjenengan boten sanes namung Gusti kang akar jagat, naik kula namung saderma. Nggih, dados panjenengan minangka dados Nggih. lantaranipun. Boten namung kula, anak kula ugi ya ra nduk. Sing golek Oh. kowe. Menika putranipun panjenengan. Nggih. Ingkang Kula sawit bojone. paring asma sinten? Kula. Nggih. Kula Painah. Paina. Kula datuk Pralampat mapan kula wonten ing desa Pralampat ingkang sudyamastani kula Datuk Pralampat. Bapak Datuk Pralampat. Nggih. Kula nilaaken matur nuwun sanget awit panjenengan sampun tetulung kalian. Lajeng sasampunipun panjenengan menika tetulung lan kula. Monggo panjenengan kula paringi pirsa sinten estunipun kula. Lah niku tenanipun wonten ati kula rak tuwuh tandha pitaken. Nggih nggih. Panjenengan niku nitik agemanipun niku kaya piyayi. Lajeng panjenengan nika sinten naminipun mijil saking pundi? Kula Aditya Warna. Kadangipun Kang Mbok Tribuana Tunggadewi ratu wonten ing Praja Majapahit. Anak ratu. Kula kadangipun. Kadang sedulure. Dulure, Pak. Nggih. Ah dulure. Heeh. Nun sewu mbok pilih kula lepat dalaran wong desa niku kurang subasita. Boten wonten tembung lepat menawi wonten sak lebetipun keluargi. Awit panjenengan menika sampun kula anggap keluargi kula piyambak. Matur nuwun. Ngaten, Bu. Nggih. Panjenengan tetulung kalian kula badhe ngaturaken bekti lan panjenengan bales budinipun panjenengan. Lajeng sesulih menapa ingkang badhe kula caosaken kalian panjenengan, monggo panjenengan pilih. Nun sewu. Tiang gesang menika kedahipun tetulung dhateng asanes sami gesangipun wonten ing jagat. Pramila kula mboten badhe ngalap sesuling kang badhe pun paringaken dhateng kula. Menawi kula badhe paring bondo donya menapa dipun tampi? Ah mboten sisa, Lho, mboten kados sisa. mekaten to, Bu. Kula ikhlas lahe tandhisipun batos. Ampun pangapunten saestu. Oh, ngaten nggih. Nadyan to kula urip teng desa katone niku sederhana mboten napa-napa wonten lho. Nggih ngaten Bapak menawi panjenengan Nggih. menika mboten saged nampi sesulih saking kula. Putranipun naminipun sinten? Kula Cut Bidari. Cut Bidari anak kula. Nggih. Cut Bidari menika bocah wadon ingkang pasuryanipun ayu.
Niki tembung umpami Cut Bintari menika badhe kula pundhut minangka garwa kula boyong wonten ing Majapahit menapa dipun keparengaken. Iya, Pak. Wonten tetembungan gadah nanging mboten gaduh wenang murba langing wasisane gembantung dhateng anakku. Menawi ngaten monggo panjenengan kapur sapet jagong sawetawis kula tak bali. Nggih, jenengan jagongan kali anak kula Nggih. mangket. Menawi ngaten Monggo langkung prayoga. pengiran. Ayo tak tinggal saya lho. Aku buat tinggal. Mama, melok saiki tinggal. Sinten mau asmanipun panjenengan kula kok mboten kepiren. Aditya Warman wong ayu. Aditya Warman. Menapa saestu panjenengan menika badhe mundhut garwa kula? Kuwi pancen bener. Nanging aku ora bakal meksa lan iki umpama nggonku nembung tresna lan kowe mbok tampa. Iki dadi bungaing rasaku. Ning umpama nggonku nembung tresna ora mbok tampa, ora dadi ngopo. Aku ora bakal duweni rasa gelo. Ah, napa nggih? Nek mboten kula tampi panjenengan mboten badhe gelo. Sithik wae ora bakal aku duweni rasa gelo. Mboten. Boten. Boten. Yen ngono aku mbok tampe. Mboten ditolak. Boten ditolak, tegese ora ditampe. Yen ngono tresnaku mbok tampa. Nggih. Waduh, matur nuwun Cut Bintang. Mergo nggonku nembung tresna lan kowe iki ora mung ana lati. Ora mung karana kowe sabiyantu lan aku ora tresnaku sing tumanduk lan kowe. Iki lahir tandesing batin. Mangke rumiyin kula kok terus nampi katresnane panjenengan kula menika mboten mangertosi. Mengke sampeyan wonten ing negarane panjenengan menika sampun gadahi bojo. Aku salah sijining satriya, aku ora bakal boros. Iki dina sliramu ndak wene ngerti yen to aku iki jeh dhewe durung duweni bojo utawa pacangan. Mula nganti aku wani nembung tresna lan kowe, aku durung duweni bojo utawa pacangan. Sampeyan tesih lega. Isih legan. Oh, Mula aku bisa nilakake panuwun, matur nuwun lan kowe mergo kowe wis gelem nampa rasa tresnaku. lha kenging menapa panjenengan kok malah matur nuwun kalian kula? Dari nggih kualik. Sing kedah matur nuwun menika kula kalian panjenengan. Kula tasih bocah saking dusun. Panjenengan menika putra Nalendra. Badhe nyengkakaken kula dados garwa panjenengan. Iki kabeh wis dadi sumpah sakjroning atiku Cut Bintang. Ora usah kowe mikir sapa antaraning kowe lan aku. Senadyan kowe bocah saka desa. Bocah sing ora duweni apa-apa, ibarat anake wong kere maju kiling bale-bale longan paribasane. Ning aku tresno banget lan kowe tresnaku gedhe. Dadi sliramu ora usah kuwatir. Napa saestu? Mangke nek kula nderek kalian panjenengan wonten ing negarane sampeyan mungkin sampeyan nyonyok kula. Ora bakal tak sia-sia. Wong kowe iki wong wadon sing tak tresnani kok tak sia-sia piye to Cut Bintari, Cut Bintang kene. Pripun? Aku bakal Nggih. ngatonake rasa tresnaku lan kowe ben supaya kowe ora mangu nggonmu tresnani aku. Iki menawi panjenengan menika badhe mbuktekaken sepinten raos tresnanipun panjenengan kalian kula. Hospitalah Samos Dadi layo
sliramu tak boyong ana ing Praja Majapahit, aku njaluk kanthi banget aja nganti kowe metu-metu saka Taman Sari. Lah kenging menapa? Menapa panjenengan menika lingsem kok pilih kula medal saking sajroning Taman Sari? Taman Sari kuwi mung cukup papan panggonaning pawestri saka Majapahit. Kena metu yen to sesarangan lan ing kagunge. Oh, kados mekaten. Paksi matur banget lan sepisan kowe gelem tetulung angka lorone kowe gelem nampa katresnan malah kaporo tak gelem tak kundut minangka dadi garwa. Lagi menika lho panjenengan kok nantos tatu arep ranjang menika estunipun wonten menapa nggih? Aku duweni kewajiban aku kudu nentremake Praja Majapahit nganti aku jumangkah ana ing satang-tanging palagan perang. Nanging emane aku kalah lan mungsuhku nganti aku tatu ngarang Klanjang. Mula wektu dina iki aku wis paloyo ing jati. Aku kepengin ngrampungake perkara lan aku kepengin madhangake jagat ana ing Majapahit. Mula tak jaluk kanthi banget. Aku njaluk wektu 40 dina. Lan kowe kudu matur lan wong tuamu goleka dina sing becik. Lamun wis ketemu dina kang becik, aku bakal teko nglamar lan sliramu. Kados mekaten. Bebile sedaya pakaryan panjenengan menika sampun rampung. Enggal-enggal panjenengan menika rawuh wonten ing rompok. Aku janji lan sliramu, balimu kowe kudu ati-ati Cudintari. Semanten panjenengan menika mugi mawon angsal panjenengan. Sawetara panjenengan pamit. Sawetara tak tinggal. Mate